yono derajat ing praja kawuryan wasanya ruri rura panggraing ukara karana tanpa palupi tilar silas tuti sarajana sujana kelut kalunglun kala tida tidem tandaning tumati hardaying radining karo banru beto goro-goro apa ta isining kang goro-goro goro-goro goro reh kagiri-giri bumi bengkah lindu molah ombak anglunjak anggulung bumi gumuk gunung samnya gapuk rapuh dadya jugruk longsor amber banjir tsunami nyapu jagat angrusak saisining alam sirping kang goro-goro midiling para punakawan ingkang samya nggula wentah ing reh generasi. Generasi muda. Ayah. Mana lagi lagane ya generasi. Iya pancen sebuah bangsa itu butuh generasi. Generasi yang berpotensi, generasi yang berkualitas, generasi yang punya wawasan lebih maju. Ono. Jadi ono inovasine. Jadi sing maju ki wawasane. Sing maju ki wawasane. Generasine. Loh. Yo ya generasi ini wawasane, sing maju ki wawasane. Sing maju ki wonge. Loh, kok iso? Ya boso wawasan boso maju le maju wonge maju. Nah, bener. Lur, ngono. Bener. Loh, wonge maju nek ora ndek wawasan. Nek gelem maju ra mesti ndek wawasan. Duwe wawasan ning malah mundur ke ana kok. Loh, kok iso? Ah wong tandur ke? Nah, ke malah mundur. Loh, ning jenenge wong maju ki mesti menang. Wong maju ki tetep menang.
Ya urung mesti. Urung mesti. Kok urung mesti piye? Aku wingi 17 lomba 17 Agustus kuwi oleh maju malah kalah kok. Lah apa? Heh? Apa? Tarik tambang. Berarti maju malah kalah ya? Kalah. Ngomong 17an. Aku kelingan 17an wingi. Piye? Wah, bojoku ki gaya. Rekake ki melu. Wis suwe to nek bojomu gaya ki. Rekake ki melu lomba. Lomba apa? Panjat pinang. Bojoku ki lomba panjat pinang nomor 1 lho. Eh, padahal hadiahnya sebuah sepeda gunung nanging sepedane ora dijupuk. Sebab e? Lah bojoku sing penting iso koso tok. Iso munggah tekan dhuwur ya. Ngene, piye? Ana sing dirembug bab kawigaten. Heeh. Tentang 3 huruf. 3 huruf G C M. G C M. G C M ki apa toh? Wah, gale iki dek sakit dek. Kita ketok kok intelek men to cah iki. G C M ki apa? Gizi cukup mangan. Ora pati mudeng. G C M kuwi generasi cerdas memilih. Generasi gerakan cerdas memilih. Gerakan cerdas memilih. Gerakan cerdas memilih. Memilih. Ning lak saka generasi muda sik. Nah, sing berpotensi iki generasi mudane untuk lebih cerdas memilih jalan pemimpin. Apa maneh tahun ngarep tanggal 14 Februari mengko negarane awake dhewe ana pesta demokrasi. Sebab apa kok pemilu tahun ngarep iki kok tanggal 14 Februari? Yo kuwi wis kedadi ketentuane para-para sing nang dhuwur kono. Kuwi ana sejarahe. Apa? 14 Februari kuwi rak Valentine Day. Hari kasih sayang. Dadi kanggone cah nom-nom, kula iki sasarane ke generasi muda pemilih pemula. Aja nganti golput. Le genake harapane. Kenapa diletakkan pada hari kasih sayang? Itu semua pemilih warga negara Indonesia selalu sayang dan mencintai bangsa Indonesia. Amin. Betul. Jadi Nadianto pilihannya beda-beda. Naming tetap memajukan bangsa. Orang yang cerah, orang yang regejekan. Bener. Warganya kasih sayang. Ojo kleru, nek hari Valentine ini duwe cah nom tok, ojo kleru. Bener. Wong tuwek-tuwek saiki ya do Valentinan lho. Mbahku wingi, hari Valentine ini hari kaya ngekei kado mbah wedok lho. Apa kado? Ini cah nom-nom lah coklat. Mbahku nganggo gula Jawa. Lah yo menawa nek coklat yo untune malah linu malah do lara untune wong cokro kuwi sing jenenge generasi muda harus gerakan cerdas memilih kuwi mau ben ora golput sebabe satu suara ki menentukan arah perjuangan dan perkembangan bangsa selama 5 tahun ke depan. Ojo nganti golput, ojo nganti golput. Memilih cerdas menurut hati nuraninya sendiri-sendiri. Apa meneh? Aja gampang diprovokasi. Bener. Enak tetembungan najan beda pilihan ning ora padha regejekan. Najan beda sing dicoblos ora padha jotos. Najan beda penemu ning ora padha padu. Lah iya kuwi. Ngene iki, najan beda pendapat ning ora padha peket. Contone. Bengi iki. Klambine beda-beda nanging tetep punakawan. Abang arne artine? Berani. Abang kuwi ayo bangkit. Ayo bangkit. Bangkit dari keterpurukan, bangkit dari keterbelakangan untuk menuju kesuksesan dan kemajuan. Betul. Kuning. Kuning kuwi yen manengku kudu wening. Manengku kudu wening. Yes, manter. Nah, kudu milih sing pener. Nah, ben nganti ora nganti kleru mergone pilihan kuwi menentukan langkah bangsa 5 tahun ke depan. Mula kuning. Lah kowe ireng. Iri dengki ora pareng. Oh. Iri dengki ora pareng mergane apa? Kabeh wong ki duwe hak dhewe-dhewe. Duwe hak pilihan dhewe-dhewe. Biru kuwi bisa rukun. Dadi wong sak Indonesia kabeh ya ben rukun. Ana abang, kuning, ireng, biru ki ana coklat. Cocok dan melekat. Ijo ngerti aku ijo. Ijo apa? Iki bojoku. Ijo ki iki wis jodho. Tak kira nek iki jodho karo pilihane. RRI. Sosialisasi setiap hari. Sosialisasi setiap hari. Lewat panggung-panggung kesenian, panggung wayang kulit, siaran radio. Lewat penyiare, ono ILM, LM, apa?
ILM. ILM apa? Eh? ILM apa? Wah, wae iki mulane sok-sok ngrungokno. Mudeng apa aku iki? ILM ngerti ra? ILM iki ngerti apa ora? Ora. Nah, nek ora ngerti kan. Ngerti? Eh? Ngerti? Ora ngerti aku. Nah, aku tarine sik bae. Mula nek do ora ngerti kita kon. Lho kowe kok ngono ngene? Apa do ora ngertine? ILM kuwi layanan masyarakat. Iklan layanan masyarakat. Jadi memberi edukasi kepada masyarakat. Oh, carane ben milih iso supaya iso bener ki seperti berarti apa? Berarti awake dhewe telu iki ya ILM. Apa? Iki lho menungsane. Iya, iya. Ning ana sing mimpin. Ana sing mimpin. Ibu Ati. Ibu Ati. Oh, kuwi pangarsane ngarani Solo. Bener. Kuwi piyane piyane cerdas. Cekatan, lomo. Terengginas, lomo, wes apa-apa nek samubaran nek kagungan apa diweke. Wah, tenan nek. Tenan nek. Eh, kandhane kok. Kok aku wingi ora. Ora ngopo? Kok ora kei? Gerah dikei informasi ngono kok. Omong informasi to. Lho, aku ya termasuk iki wong jenenge lomo iki informasi iki aja dipek dhewe. Nek ndeng ilmu ditular-tularke. Sajek jumblek lho aku neng kene iki sing jenenge Dorpres belum tahu itu. Lah kowe sing entuk iki bangsane sing ngarep-ngarep terus. Lah kowe mulane kowe iki rong tahe tok Dorpres. Padha. Padha kowe ora tau teko kene. Ora tau teko ngora. Lho, Nadianto sebagai kepala utawa pangarso iki abot gaweane. Iya, kudu ngayomi anak buah, kudu mensukseskan program pemerintah ya lewat penyiaran, penyiaran. Dengan sosialisasi GCM. Gerakan cerdas memilih. Dan perlu diketahui apa? Sebagai seorang pimpinan itu harus punya jiwa, punya filosofi seperti alat kelamin laki-laki. Apa? Oh, alat kelamin laki-laki itu punya filosofi yang betul-betul hebat untuk seorang pemimpin. Contohnya, alat kelamin laki-laki itu ya, seorang pemimpin itu duwe jiwa gini. Tempatnya tersembunyi, tapi kalau dibutuhkan sewaktu-waktu siap bertempur. Siji, nomor loro, setiap menyerang tidak membuat sakit lawannya. Ketiga, ketiga, ya toh, ngerti ora? Ketiga, kalau si dia sudah mencapai ke puncak kesuksesan, dia tidak akan sombong, dia akan mengecil dan bersembunyi lagi. Itulah jiwa seorang pemimpin. Jadi aku cacahe telu kuwi. Nek cacahe telu. Aku kok lebih sedo karo unen-unen Jawa. Piye? Ing madya mangun anu ing ngarsa sungtulodo, ing madya mangun karsa tutwuri Handayani. Eh, aja ngomong Handayani to. Lah ngapa? Bojoku jenenge Handayani. Wong kuwi unen-unen. Tembange. Iki uga anu Kang Gareng. Bengi iki uga kepareng rawuh sesepuh awake dhewe dunia kroncong. Ibu Hajah Waldinah. Wilujeng Dalu, Bu. Wilujeng Dalu, Bu. Ayo malah sehat, Bu. Amin. Alhamdulillah tetap sehat. Amin, amin, amin. Panjang iki saiki Ratu Walang Kekek iki ya Bu Waldinah iki. Bu Waldinah Ratu Walang Kekek. Bojone Bagongku Ratu Walang Eek. Lah ya aja ngono kuwi. Wis sing muni anake ya. Anake. Ayo, saketang-ketang ngobok-boknya wong ya jan-jan iki neng kene iki saiki luar biasa. Luar biasa. Sakwise RRI ana pro. Pro 4. Penggemare pro budaya iki semakin luar biasa, bahkan tidak hanya sekedar mendengarkan RRI Pro 4 tetapi juga hadir untuk mendengarkan untuk menyaksikan langsung. Nah. Ora mung hadir. Heeh. Ya nggawa gethuk, ya nggawa tahu, nggo jadah. Kuwi dikeke ana sing ana sing gawa apa intip. Heeh. Dikeke kowe. Sing gawa emping ayo mas aku iki. Dikeke kowe. Eh? Dikeke kowe. Dikene kabeh wong sing do nang kene iki diparingi kabeh. Oh, karo saking tresnane. Ngono. Tondo tresnane iki mau. Tembang. Iki sapa kowe? Kuwi yo minangka wujud tresno. Kancan. Weh lah rak ngono. Kancan. Weh lah yo wis nganggo blangkon wis nganggo. Heeh. Wis kap wis mingkari nang. Ayo. Monggo, Pak. Tahun politik wis arep teko. Oke. 2024 kudu waspada. Politik uang hoak padha teko.
Terus? Sing hati-hati lawan waspada. Oke. Akeh wong ngomong iki jaman edan. Sosialisasi GCM lewat RRI. Gerak gerakan cerdas memilih pemimpin negeri. Bapak rawuh. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Mangga, Pak. Sugeng dalu. Ngene-ngene. Para pamirsa pinarak olenggah ingkang pemimpin kita. Murah sandang pangan, seger kuwarasa. Mulane dulur kudu sing ati-ati, ayo cerdas memilih pemimpin. Bener. Mlaku-mlaku derek ke simbah. Enek wong wedok turu mlumah. Bareng tak cedaki mengkurep. Wedi ya ne. Dino setu aku nyang ngecep.
mlepu. Mlaku mlaku ngeterke si ibu. Enek cah wedok rupane ayu. Bareng tak cedai jebule babu. Dino minggu aku nyang sulu. Minggu pera prei toh? Minggu ki prei. Minggu prei toh? Prei. Loh, dino minggu. Ayo kutuan. Aku rametu. Mlaku-mlaku. Aku rametu. Rametu minggu. Aku weruh. Piye toh kowe ki? Kabeh ki kudu dijawab. Lah ora metu kok jawab. Aku yo rame minggu. Aku rame tu. Mlaku mlaku. Aku rame tu. Jawabmu iku dene ngene. Piye? Dina minggu aku rame tu. Mlaku mlaku neng jero omahku. Lah yo rame tu to kuwi. Enek cah wedok rupane ayu, bareng tak cedhaki jebule anak asu. Lah nek cahane aku nek ngono ku ora. Lah apa? Dina minggu aku ra metu. Mlaku-mlaku aku ra metu. Ana bocah lah kok ayu guyang guyu. Tak cedhaki suwe-suwe metu. Oh sese metu. Lah kon jero omah maneng jopo? Metu ning omah. Iya. Mandore teko. Mandore teko neng kene. Meneng wae kaya kere. Aku ora ngomong lho, aku ora ngomong lho. Yang bapak kok mangsa. Nadyan to kere, nadyan to kere kuwi bapake dhewe. Elek elek kuwi kere. Tutukno sing moyoki bapakmu. Oh. Ala aku kuwi wis abot gulung kuming goleke ragat ku nyekolahke kuwi. Oh, berarti bapak ki nyambut gawe pemain akrobat. Kok pemain akrobat? Lah goleke dhuwit nganggo gulung kuming lho. Tegese iki direwangi gulung kuming ki paribasan. Paribasan. Kayak pas gulung kuming kayane kumat. Ora ta ya? Kayane kumat keser-keser kaya ngono. Mundi dawuh, mundi dawuh. Banting tulang kerja keras. Oh, banting tulangi pola ceklek kabeh. Waduh. Lah tulang kok dibanting iki lho, Mang? Ya bebasan ngono. Tegese ngono kae lho, Lek. Mundi dawa apa, Pak? Lah dawae wis mbok entek kabeh aku kon ngomong apa iki. Ya serasa ngomong bae. Ngone ndak dijunjung, junjung. Kaya wong nglayat. Kok terus ndak dijunjung. Mundi dawa saka bendoro ki apa? Ah, iki ndoromu Permadi kuwi. Kok iso Permadi iki lho. Sapa to, Le? Lakone iki apa? Iki Ramayana. Iya toh, aku mau diampiri ndoro mangsaku ki. Mulane ki nek turu ki aja entuk suwe-suwe. Bapak anggele turu kesuwen ki mesti ngene ki kacau. Mas, aku ki ndoro Permadi. Nek nyaman pas geladi bersih ora teko. Oh bingung. Aku ya nunggu. Iki Ramayana kok anggo ndoro Permadi. Oh dudu kuwi lakone. Dudu kuwi. Ngene lho. Bener bapak ki Nadyan to kleru. Heeh. Ya ta? Nadyan to kleru. Nyebute mergo nek meleke sithik-sithik. Heeh. Wujute Ndara Lesmana kuwi memper Ndara Permadi. Lah kuwi Ndara Lesmana. Lah gek kelingan. Ndara Lesmana Lesmana iki bapakmu wis ora ana diomong-omongke. Oh, bapak iki jeneng Lesmana. Ndara Lesmana. Dawuh Ndara Lesmana apa? Kok sajak sungkawa terus ki ngopo ngono lho. Kahanane sing ning Pancawati ki ngopo to? Pancawati ki wektu dina iki lagi daredah. Mula gatekno. Lho, aja sok melu-melu ogak agek apa kae to, Le? Turus ijo. Turus ijo. Wah, tunggak kemaduh. Tunggak kemaduh di suwing dibabat ngono kae. Nah, aja melu icuk-icuk barang wis bener. Dadi para wadya wanara ki maune iki kok padha rukun dadi cerah. Lah dadi cerah kuwi sebabe apa? Gedange kang garing menawa gedange entek ya Le. Ora. Ngene, awake dhewe dadi wong cilik. Awake dhewe iki ndase nang endi? Tegese wong papat iki lho. Dadi wong cilik iki jane kok cilik iki lah terus sing bayek kae sepira? Derajate, derajate kan awake dhewe iki wong cilik. Derajat ki saiki dadi kepala sekolah saiki wisan. Wis ora nang pojokan kono. Gen kesek ambemu. Malah ora tekan. Tegese ngene lho, Gong.
Awak dhewe iki lak mung wong biasa. Apa meneh arep menghadapi tahun politik, tahun pemilu. Awak dhewe harus selalu menciptakan suasana yang kondusif, yang sejuk, yang sejuk. Nah, nek kira-kira ono berita-berita sing belum tentu kejelasannya harus di cross check dulu. Apa meneh saiki kadang apa meneh aja sampai menyebarkan berita-berita yang kita tidak paham. Iki kan usume ngene to, usume do apa? Kopas. Kopas. Jadi nenggon grup enek kabar ini langsung dikirim nang grup ono, dikirim nang sak durunge dikirim kuwi tanyakan kebenarannya. Nah, nek pengen ngerti kebenarannya informasi dari RRI kuwi mesti bener. Nah, valid. Mesti bener. Pokoke nek pengen ngerti jlentre bagaimana cara menjadi cerdas memiliki kudu sering-sering ngrungokno RRI. RRI. No. Mula prayoga awake dhewe iki seneng-senengi kena wae aja nganti kelantur. Dalam iki lagi sungkawa. Oh ngono Pak, ya. Sing bagus. Repote awake dhewe melu nyangka. Bener. Iki pungkasane rembug Pak. Nginfo utawa menginformasikan kepada masyarakat, kepada penonton pada malam hari ini khususnya bahwa kita sukseskan pemilu tahun 2024 bulan Februari dengan cerdas memilih. Betul. Jangan golput. Karena pilihan kita menentukan masa depan bangsa ini. Betul. Keliru dalam memilih akan menjadi bumerang bagi kita selama 5 tahun ke depan. Betul. Untuk itu semua warga khususnya dan penonton yang ada di RRI Surakarta termasuk yang mendengarkan ini, kita gerakkan bagaimana cara cerdas memilih pemimpin dan wakil kita di Indonesia. Amin. Dan kita semua kan juga punya anak-anak. Anak-anak muda generasi-generasi muda. Itu diberi sosialisasi. Ayo pada jangan ayo.